Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila ruhi abai wa umadihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa li kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumana hadratina bi Allah khadir man yabil malkan sadana Ilyas al-Rahaya imad al-arba'at al-mujtahidin wa muqanidin fi din ila arwahna lama al-amilin wa syuhada wa salihin wal awliya ila ma kanu min masyarik al-ardi ila magharibiha barriha wa bariha wa jibaliha wa awdiyatiha khususan ila hadrat Syekh Qutb Rabbani al-Arifi Samadani Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Syekh Maulana Muhammad Bahauddin Naqshbandi wa Syekh Ahmad Rifai wa Syekh Ahmad al-Badawi wa Syekh Ibrahim Ad-Dasuki wa Syekh Abdul Hasan Asyadiri Al-Habib Abdullah Balawi Al-Haddad wa Jami' Awliya fi Jamatura khususan Sunan Wali Songo wa Jami'il Muslimin wal Muslimat Al-Ahya'i minhum wal Amwat khususan sedaya keluar kita ugi tiyang ingkang sampun berjuang wonten desa kita. Sinten mawon mugi-mugi sedaya dipun ngapunten sedaya kelepatanipun. Dipun panggenaken wonten sae-saenipun panggenan. Ghafarallahu lahum dzunubahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan ila hadrati jami ustadzina wa muallimina wa masyayikhina, khususan ila hadrati Bayi Abdul Karim zaujatihi, Bayi Marzuki Dahlan zaujatihi, Bayi Makhrus Ali zaujatihi, Bayi Tris Marzuki zaujatihi wa usulihim wa furu'ihim wa manintasa bainahim, khususan ila hadrati muassis jam'iyah Nahdlatul Ulama Bayi Hasyim Asy'ari, Bayi Wahab Hasbullah, Bayi Bisri Sansuri wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim a'adallahu alina min barakatihim wa karamatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula suwun kita selawatan sareng-sareng rumiyin nggih. Nggih, sedaya kita selawatan sareng-sareng selawatan ashil. Kula suwun sedaya tumut muni sareng-sareng. Ayo Mas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashmili
بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين السالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وأسلم اللهم صل وأشغل اللهم صل وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى اللهم صل على محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Ayo sik lah ngaji sik, ngaji uroke. Nggih. Ya bene, heeh. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para sesepuh bini sepuh, para kiai dalah ibu nyai ingkang tansah kaula taati, segenap pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Ranting Ampel, khususipun ingkang tansah kula hormati segenap keluarga besar Cahaya Sound System, pimpinan Bapak Haji Daro ini sekeluarga, ingkang tansah kula hormati segenap tokoh masyarakat perangkat desa Selodono ingkang rawuh, ugi atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati sedaya pihak yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung atas terselenggaranya rutinan pada malam hari ini, ingkang tansah kula hormati, boten kesupen sedaya para rawuh hadirin wal hadirat ingkang tansah dimulyakaken Gusti Allah. Kabarna dalem matur wonten ngarsa panjenengan sami sepindhah nderekaken panjenengan sedaya ngaturaken raos syukur dhateng Allah taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Atas binten-binten nikmat lan rahmatipun kita sedaya, saat menika saged makempal hadir rawuh wonten menika majelis
dalam rangka nindakaken rutinitas kita sedaya kanthi kawontenan sehat wal afiat. Mugi-mugi pepanggihan kita sedaya dipun dadosaken setunggalipun pepanggihan ingkang beto barokah, manfaat, maslahah fid dunya hattal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu mugi tansah katur dumateng junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Salajengipun matur nembah nuwun atas wekdalipun. Kabarengna wonten pepanggihan dalu menika kawula ngaturaken setunggalipun dawuh. Kanjeng Nabi dawuh arba'uman a'tiyahunna faqad u'tiya khairat dunya wal akhirah. Dawuhe Kanjeng Nabi enek golongane wong papat nek donya niki diparingi kesaenan donya ya kesaenan akhirat. Mugi-mugi sedaya Allahumma. Dawuhe Kanjeng Nabi enek golongane wong papat teng donya niki diberikan kebaikan dunia dan akhirat oleh Allah. Ketarane ngapunten menawi uripe remeh tapi janjane istimewa mulya teng ngarsane Gusti Allah. Dipun dawuhna kalih Kanjeng Nabi, sapa golongane wong sing nomor 1 oleh kemuliaan dunia akhirat padahal wonge jek nek donya. Dawuhe Kanjeng Nabi tiyang sing purun lisanun dzakirun. Lisanun rupane lisan dzakirun kang tansah eling marang Gusti Allah. Sing nomor 1 tiyang sing diparingi kesaenan bejo donya akhirate wong sing lisane tansah zikir dhateng Gusti Allah. Lisan niku panggah eling karo Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Mergawe unduh lombok mak pitil. Allah. Nggih, ngulek bumbu ya. Allah, ngrasani tangga ya. Nyelatu bojo ya. Oh, istimewa nek wong kaya ngono. Sedaya apapun pokok sing medal saking lisane tidak lepas dari zikir teng Gusti Allah, emut kalih Gusti Allah. Pangapunten jenengan kula aturi teng napa Kanjeng Nabi kok lek dawuh wonten krana sak menika akhir zaman Bu, kata amal ibadah sing rusak mergo sebabe ra iso njaga lisan. Jane iki yo mempeng lek ngibadah mergo luwih lisane iki lho rusak, Pak. Ora iso njaga lisan, akhire ngibadah yo melu rusak. Jane yo sregep lek pikiran, tapi mergo lisane lecek. Mboten lisan cangkem. Lek lecek gandengane cangkem. Nggih pangapunten, mergo lisane mboten sae, ibadahe ganjarane malih ilang. Pangapunten injih, mula didhawuhna kalih Kanjeng Nabi sing dijamin oleh kebaikan dunia akhirat wong sing lisane tansah zikir teng Gusti. Sing biasane pangapunten kesandung ki biasane sing metu ya pincuk wonten biasane. Nggih rada ganti astagfirullah wonten. Pangapunten Bu Pak, jenengan kula aturi kadar keimanan seseorang niku diukur saka lisane. Napa sing medal saking lisane ya niku kadar keimanane. Wong nek wong sing muni ngenten Pak, Gusti Allah ki sing didelok atine, tapi cangkeme cacuk mawon. Terus lek muni ngono, bene sing penting atine lek apik Allah ora enek critane. Terus cuk gandeng lisane apik iki mboten wonten atine apik. Pangapunten saged diukur keimanan orang niku berdasarkan napa sing dionekno pertama kali nalika ndekne kaget. Ngapunten nek kambil cebok mak gelubuk kira-kira muni piye pertama kali. Nggih astagfirullah sing bener ya ngono. Lha kowe nate ngarit alih bola kula yo ngarit bareng.
mau ngarit enek kambil ceblok enek kali mak beleng ngonten sing muni piye jejali buaje kawin yo muni ngonten. Lho pangapunten kadar keimanan seseorang niku tolak ukur pertama kali lesane. Lesane pangapunten nggih, biyen panjen lesane weh lek. Sing metu lek ra pincuk ya cenil mek kuwi tok mawon. Lho tapi seiring berjalannya waktu pangapunten lekas gelem dolan nyang langgar, lekas gelem inguk-inguk masjid, senajan mek Jumatan tekane pas komat bare langsung mulih. Mboten napa-napa. Lekas gelem maca Al-Qur'ane sadurunge ra gelem belas maca Al-Qur'an, lekas dibuka melih Al-Qur'ane. Pangapunten niku tandane diparingi hidayah kalih Gusti Allah. Hidayah niku ora kok teko mak bleng wong langsung apik ki mboten. Ahli maksiat oleh hidayah moro-moro langsung nek langgar ki mboten Bu Pak. Biasane atine diobahno kalih Gusti Allah, timbul rasa jenuh, pengen nglereni maksiate, terus ngene, ki mosok aku panggah ngene. Aku wis duwe anak, so aku wedi lek dicontoh anakku. Atine lekas obah kalem-kalem. Niki tandane hidayah Gusti Allah lekas mlebet. Lekas gelem jamaah zuhur, lekas gelem jamaah ngasar, sing sadurunge gak gelem babar blas. Pangapunten niku tandane pikantuk hidayah Gusti Allah. Kalem-kalem hidayah lekas mlebu. Mergo pangapunten lesane tansah zikir teng Gusti. Kapunten saapi-apike wong niku sing iso njaga lesane Pak Bu. Sing jaget saka lesane. Sak menika kathah tiyang sing sregep ngibadah tapi mboten saged njaga lesane. Sak menika kathah pangapunten ketarane tata laire niku apik ngonten tapi rusak mergo lesane. Lek kula pareng matur pangapunten nyuwun duka ingkang kathah. Tiang senajan elek kaya ngapa paribasan ahli maksiat ayo nek iso lesane dijaga. Tiang sing saged njaga lesane mengke dangu-dangu atine malih sae. Tiang sing atine malih sae senajan tata laire dereng sae mengke anak turune ya didadekno anak turun ingkang sae. Mula pangapunten ayo njaga lesane krana sedaya niku lekase saka lesan. Lek lesane rusak alamat pangapunten mengke anak turun ya melu rusak. Ya Allah pangapunten nggih. Lek ndelok keadaan sak menika jenengan ningali media sosial Bu, wonten teng Jawa Barat duka sisih ngendi enek kepala sekolah ceritane ngonangi muridé ngrokok. Nggih dilekno ora kenek. Karo gurune kepala sekolah diparani dikaplok. Dikaplok ngapunten kira-kira sing salah ki muridé apa kepala sekolah? Jenengan jawab, sing salah muridé apa kepala sekolah? Kudune sing ditokno muridé apa kepala sekolah? Tapi nyatane mboten. Sing ditokno saka sekolahan ki malah kepala sekolah. Kula wangsuli critane teng Jawa Barat, duka sekolahane jenenge apa? Wonten bocah lanang, Pak. Lanang rokok ning mburi kelas diparani karo kepala sekolah. Dilekno ora kenek malah maneni, dikaplok karo kepala sekolah. Wedok kepala sekolah. Anten wong wedok gampang ngaplokan ngono kuwi. Enggih dikaplok, Pak. Mak pelek dikaplok, bocah ini gak terima. Mantuk dugi dalem laporan yang wong tuane. Wong tuane ndak terima nglaporno nyang polisi. Pangapunten lek muni polisi piye? Cah cilik ki ora salah. Cah cilik kudune dijaga. Bupati sampai turun tangan nyepot kepala sekolah. Masya Allah. Lah kok enek lek sak menika diterus-terusno kados ngonten. Pangapunten wong tuane ki ra iso njaga lesane, sing disalahno gurune jerene. Anake salah ki ora trima dihukum, malah nyalahno gurune. Gurune dielek-elek pangapunten.
Loh ya Allah, lek keadaane kados ngonten, wong tuane yo ora iso njaga lesane, anak yo ora iso njaga lesane, terus kepiye uripe arep barokah pangapunten. Lho injih ngantos jenengan pirsani to, sak menika keadaan ora mek sitok loro, terus melih wonten kancane luwih ora genah. Kula maca kabeh 360 siswa kabeh mogok ra sekolah atas nama solidaritas dijali. Solidaritas kancane kleru didukung, lek ra mendo ki ora enek ngono kuwi. Lho pangapunten minjih lek kancane kleru kok solidaritas ki piye? Pangapunten lho kok kados ngonten. Lah terus pripun keadaan negara iki pirang tahun ke depan piye sidane? Lek generasine kados ngonten. Dihukum guru gak trimo, lapor wong tuane bodoh pisan. Lapor nang kepolisian delah polisine bodoh pisan. Pangapunten, akhir kepala sekolah dicepot, Bu. Diberhentikan. Lho injih lek keadaane panggah ngonten. Terus pendidikan niku pripun arepe? Guru nyeneni ora wani, guru njiwit ora wani, lah terus murid ki apa dijar-jarno. Enek murid gelut apa ditokne mawon matuke, ben gelut-gelut sak rupan-rupan ngono. Lho pangapunten. Lha wonten melih wonten ngeten, guru lanang, Pak, macakno pelajaran. Enek siswane maju, lungguh nek sandinge njijali, ngerokok sikile diangkat tumpangno meja. Gurune rawani nyeneni. Mergo roh tunggale dicepot nika wau. Wonten melih sing luwih gregetno, enek siswa klambine ra gelem dilebokno. Ditegur karo gulune. Malah dicepot klambine ote-ote nantang gelut gurune. Dijare terus piye nasib pendidikan sak menika? Lha kok dijiarne matuke. Ben sajar sak rupan-rupan murid karepe kono. Gelut jarne mawon, nglakoni apa mendem nek sekolah ya dijarne. Letiwas mungkin dikaplok malah gurune sing dicekel polisi. Oh, Masya Allah, terus pendidikan model apa? Lek panggah diterus-terusno kados wonten. Kula nyuwun matur dhateng panjenengan, jenengan sebagai wali murid sinten mawon. Lek anake salah dihukum gurune, kula suwun aja malah didukung anake. Anak jenengan dihukum karo gurune, laporan, Pak. Aku mang nek sekolah dijiwit karo Pak Guru. Aja malah jenengan dukung anak jenengan. Jenengan moro teng sekolah gak trimo. Aku kira tahu jiwit anakku sak umur-umur. Lah kok kowe jiwit anakku, lapor polisi. Cekel akhire gurune. Guru pangapunten jewer gak trimo moro nyang sekolah nglabrak gurune. Iki terus pendidikan model apa lek panggah diterus-terusno. Wali murid sinten mawon kula suwun pangapunten jenengan lek kagungan putra teng sekolah kok dihukum karo gurune, mulih kok laporan, kula suwun kanthi sanget jenengan dukung gurune. Aja dukung anake. Kula yakin tidak ada seorang pun guru menghukum anak semata-mata karena hawa nafsu, mboten wonten. Tujuannya setunggal, namun kepengen didik putra-putri panjenengan niku tok. Ora enek ceritane guru ki niat menyakiti siswa ki mboten wonten. Jiwit pengen menyakiti siswa niki ora enek, ngaplok ora enek. Sedaya namung tujuane didik, anane dikaplok mergo dielekno angel, anane dijewer mergo diomongi raken. Lah kok mboten, kok isone terus ngoten niku carane. Wali siswa pangapunten gak trimo nglaporno ning pihak yang berwajib, akhirnya kecekel gurune. Lah apa ngenten mawon sakniki diwale nggih anake guru jenengan ulang, kersane wali siswa ki roh rasane ngulang anake wong ki semeremet kadang-kadang. Jenengan kula aturi biyen Bu Pak, biyen zaman sien kula taksih alit, ngapunten kok dijewer karo guru, kok disabet karo guru, kok dugi griya kula laporan kalih bapak, arep bapak ki ditakoki ya. Sing dijewer kuping sisih ndi mriki Pak, yo kene ditambahi oleh bapak niku. Enggih,
Sing disabut sikil sisih ndi mriki Pak, kene disabut kalih Bapak. Pangapunten nggih ngoten niku, kula mboten bener nih Bapak kula. Pangapunten kula namung nyalahno keadaan sak menika cara mendidik anak niku ngoten. Wong tua terus-terusan benerno anak, wong tua terus-terusan pangapunten dukung anak. Padahal anaknya ora karuan bener terus. Lek salah ya kudu salahno. Pangapunten niku tanggung jawab wong tua besok tengah akhirat. Seneni Pak Bu, sabet dadi wong tua. Karena teng napa aja terus muni ngene, aku ki gak tahu nyabet anakku ki, aja ngoten. Karena besok kita disuni pertanggungjawaban kali Gusti Allah. Niki mboten main-main kula. Nggih sak menika guru kirane ajine Pak. Guru sekolah ki mboten wonten regane. Ngantos ngapunten diulang ki lho, muridnya guyon dhewe sing gede-gede SMP SMA. Kok delekno yo wani manene gurune. Rasah genyeh wae yo ngonten ki ya. Jijali sing diturun sapa ngono kuwi? Sapa sing diturun? Rasa nyalahne Pak E. Mesti to Pak E sing disalahne iki. Sing genyeh Pak E apa Mbok E? Ya Pak E neh. Nggih, pangapunten lho wong lawuh. Nggih, sing kenyeng mboke wae tak baleni. Pokoknya enek ora dene nate tumon mboten. Enek wong lanang terus kowenye, andene cangkem-cangkem lanang kok tumon. Andene cangkem lanang sing kenyeh-kenyeh panjenengan. Sing sabar ya Pak ya bojomu ngono kuwi. Nyuwun duka ingkang kathah sepindah melih monggo anak dididik kanthi sae, aja didukung. Aja didukung terus lek pancen salah, ayo disalahno. Karena teng napa anak nek omah bener, awor kancane menggok saged ya. Lho Pak, anak kula didik disiplin Pak nek omah. Gak mungkin nek sekolah nakoni kleru, gak mungkin. Melanggar peraturan gak mungkin anak kula nggih nek omah mergo nek balane. Dijali nek sekolah petok balane akeh. Balane 10 bal-balan sitok katut nggih melu bal-balan. Pangapunten kula nyuwun tulung dhateng panjenengan, kula setunggus dodo sak menika. Ayo anak lek panjen kleru diklerokno, salah disalahno, aja terus-terusan dibenerno. Krana teng napa jenengan kok terus-terusan benerno anak, dukung anak terus-terusan. Salah panggah didukung pangapunten. Besok tanggung jawab teng akhirat abot, Pak. Abot. Ngapunten sepindah melih. Anake prawan, Bu, digondang gandeng karo lanangan. Diutang otong ngalor ngidul ngono. Terus mbok iki malah muni ngene, alhamdulillah yu, anak kula digandeng karo anake mak DKE, malah bangga. Iki terus mbok model piye ngoten niku? Ora kok malah susah ki mboten. Lha malah bangga anake diutang otong karo lanangan liya. Lha malah seneng ki piye? Niku tanggung jawabe wong tuwa besok teng akhirat. Malah dipamer-pamerno, jogrong isuk marang ngene tangga. Yo anakku mampengi lho, diapeli anake mak DKE. Malah dicerita-critakno ki piye. Kudune ditutupi, pangapunten. Besok sing tanggung jawab teng akhirat niku wong tuane. Apik eleke anak niku sing nanggung wong tua, wong tuane. Mula kula matur dhateng panjenengan. Ayo anak mumpung taksih alit, ojo didukung terus-terusan, ojo dibenerne terus-terusan, ojo dituruti terus-terusan. Dukung anak, nuruti karepe anak sae, tapi dereng karuan sedaya sing jenengan turuti niku ndadekno saene anak. Saged ditampi nggih. Monggo lek kepengin gadah anak turun sing saleh salihah, ayo wong tuane kudu njaga lisan sregep zikir eling dateng Gusti Allah. Sing nomor kalih dipun dawuhaken tiyang sing oleh jaminan bejo donya akhirat wa qalbun syakirun. Tiyang sing atine purun syukur matur suwun teng Gusti Allah. Ngapunten,
senajan keadaane rapati duwe tapi kok alhamdulillah ya Allah tasik jenengan paringi rezeki pangapunten ati sing syukur matur suwun teng Gusti Allah niku larang regane ati sing tansah matur suwun teng Gusti Allah bagaimanapun keadaannya sesulit apapun ujian hidupnya tapi panggah purun matur suwun teng Gusti Allah niku sing alamat bejo donya akhirate sebabe wong ra gelem syukur ki setunggal kok Bu napa rumangsa lek ora cocok karo dumdumane Gusti Allah angger wong kok rumangsa ora cocok karo pawewe Gusti Allah mesti sambat uripe. Ndonga Gusti, karep kula ki montore ora iki. Lah kok tuku motor kok sing model iki? Pangapunten. Gusti, karep kula bojone oleh bojo modele ora kaya ngene. Lah kok oleh bojo modele kaya ngene Gusti karep kula oleh bojo ki sing pinter ngaji sregep maca Quran oleh bojo malah tuwuh iki piye pangapunten akhire malih mboten purun syukur teng Gusti Allah merga napa rumangsa nikmat sing diparingno niku ora cocok karo karepe padahal sedaya nikmat sing diparingno Gusti Allah niku cocok kalih kawulane. Memang biasane ngenten, Pak. Bu, wonten nikmate Gusti Allah niku tekone modele ngenten. Bibar nglampahi ujian sing abot, nyambut gawe digawe gagal, sekolah digawe gagal. Pangapunten biasane ngonten. Mungkin banjur nikmate niki dugi hubungan yo digawe gagal mungkin nikmate dugi melih saking Gusti Allah ngapunten Gusti Allah niku mboten nate dadekno kawulane gagal iki mboten nate ngapunten jenengan kula tangleti jenengan seprana seprene awit alit ngantos sak menika diuji karo Gusti Allah ujiane gonta-ganti sing penggawean sing kesehatan sing keluarga nyatane panggah tasik saged urip ngantos sak menika niki nunjukno setunggal Gusti Allah sampun nglakokno kula jenengan adoh ngantos dumugi mriki mustahil lek kula jenengan ditakdir gagal kalih Gusti Allah. Kula yakin mungkin saat ini sementara kula jenengan jek durung pati penak kula yakin bakal berhasil kok. Karena mboten mungkin kula jenengan mlaku umure 50 tahun, 40 tahun, sampun dumugi umur 50 tahun, mboten mungkin Gusti Allah ndamel jenengan kula gagal ki gak mungkin. Anane kula jenengan rumangsa gagal mergo atine mboten syukur, disyukuri mawon. Napa mawon nikmate Gusti Allah, ayo syukuri atine kudu marem atine kudu bunga mboten bareng susah pangapunten pomo Bu Pak jenengan sing diarep-arepke nyambut gawe sukses tapi ndelalah digawe gagal karo Gusti Allah jenengan susah napa seneng kira-kira susah napa seneng sambat napa syukur sawah mbet sing tani yo ngono jane enteke modale wis akeh digawe tani delalah wae panen ki njelek putih ra karo-karuan jenengan susah napa seneng susah to nggih susah sitoke yo ngono duwe anak awet cilik dididik di sekolahno awet TK iki lho sekolah favorit sak kabupaten lebokno TK favorit, SD ne SD favorit, SMP favorit, SMA favorit, kuliah yo kuliah sing favorit. Delalah mbasan gede pangapunten uripe ra karo wong tuane uripe dhewe ora karo anak. Wong tuane susah napa seneng? Pangapunten nggih ngoten niku gesang. Mergo teng napa kula jenengan rumangsa ora cocok karo dumdumane Gusti Allah janjane kabeh ki pun pas takdire lho mbiyen jenengan lek ndonga ki lho ngarep-ngarep muga-muga jek cilik pangapunten anak jek cilik bayi ndonga muga-muga anake ndang iso
mlaku, mbasan anak iso mlaku pangapunten donga, muga-muga anak endang iso blayu, mbasan anak iso mlayu terutusan teko ngendi-ngendi, padahal iki dongane jenengan anak pelayon iki. Pangapunten jenengan kok susah anake terutusan teko ngendi-ngendi. Padahal niku sing donga ya jenengan. Mergo napa gak cocok karo dum-dumane Gusti Allah. Lah sing nyekolahna dhuwur ki ya jenengan. Mula lek uripe pangapunten mergawe adoh kalih jenengan ya niku mergo dongane panjenengan. Kula ngapunten kula tak crita mawon, mboten wonten bermaksud napa-napa. Dereng pati dangu kula sowan teng pundi nggih supaya kula isi pengaosan. Sing kagungan dalem ngapunten niku mbok rondo sugih jan sugih pol-polan anake 3 Pak 3 delalah dalem iki mbok lapangan lho ruang tamune rumah kula nyawang ruang tamu iki jembar nggih niku piyambak jagongi kula matur bare lho Bu putrane tindak pundi kok sing jagongi jenengan Pak anak kula 3 kabeh niki uripe dhewe-dhewe sing setunggal merdamel teng kantor perpajakan sing setunggal merdamel pun teng kantor-kantor ngono kuwi pokoke. Lah kula tangleti sak menika jenengan gesang kalih sinten uripe kula piyambakan gek sepuh Bu. Lah sing umbah-umbah sing isah-isah sing masak sinten anak kula ngerjakno tiyang. Nek omah ki komplit Pak. TV enek, kulkas enek, AC enek, mobil enek, motor rame sitok, tapi wong wedok niku dhewe. Barang-barang komplit kabeh nek jero omah. Kowe mek gedhe-gedhe tok ngrasakno. Kula bayangno pomo jenengan, kula tangleti dadi wong tuwa. Omahe gawedi apik, jenengan ditinggal anake, nek jero fasilitas komplit kabeh, listrik yo dibayari anake, omahe apik, jenengan uripe dhewe, marem mboten kira-kira. Karo pangapunten rapati gablek duit omahe elek, montor mek sitok tapi anak nglumpuk kabeh, jenengan pilih ndi? Pilih ndi kira-kira? Sugih nglumpuk kabeh. Allahumma wis gak apa-apa diamini sik pokoke. Lah masyaallah, kula nglus dada Bu. Ngesakno ngapunten Mbah, lek jenengan sakit gerah, iki sing ngeterne nang rumah sakit sinten? Sikile iki ngapunten, gak kena ditekuk Bu. Dadose jagongi kula niku sikile harus luku. Mboten kenging ditekuk, supaya kula tangleti teng napa kecorok panganan jerene. Lho panganan ki nyoroki wong tuwek-tuwek barang jebule. Pangapunten sing ngeteraken sinten anake dibel mboke, anake ngongkon tiyang kan ngeterne mboke, mbayari wong ngeterne teng rumah sakit. Lho padahal mbiyen mboke cek cilik anak nyandi-nyandi digendong. Mbasan wis tuwa nyandi-nyandi, anak malah ra gelem ngeterne mboke, sing ngeterne malah wong liya. Atine wong tuwa ngendi sing ora keronta-ronta. Lu sukses uripe, donyane gadah, penak, tapi nggih niku wau. Pangapunten sebabe sapa ya dongane wong tuwa. Mula jenengan lek ndongakne anak, ora usah dadi anak sing sugih ya Bu. Yes, pokok dadi anak sing saleh nggih. Nggih sugih lek ora saleh percuma. Pilih ndi? Sugih tapi ra saleh, harus saleh tapi ra sugih. Sugih saleh. Allahumma wis gak apa pokok pilih tok wis. Nggih jenengan pilih tok, jenengan amini sik, pokok senajan sakniki dereng gak apa-apa. Pangapunten lho kula iki kaget kok Pak. Ya Allah, ngantos ngonten lho. Kula iki tumut ngelus dada. Lho digekne omah ki magrong-magrong apik omahe. Tapi piyambakan. Lah kula tangleti sing batur iki mboten wonten lek dalu. Diarani lek wong nek mburi Bu, kok enek dayoh dodok-dodok nek ngarep ki ndak krungu. Mboten krungu pangapunten. Stop kok kula jenengan ayo lek ndongakne anak ora usah didongakne anak sing sugih, tapi didongakno anak sing sholih. Pangapunten. Kula tak matur dipun dawuhna. Wong tuwa besok lek sampun mati, sing saged diarep-arep namung dongane anak.
lek tasik urip pangapun lek tasik gesang sing dipilih wong tua mesti anak sing sugih. Nggih napa mboten? Nggih, tapi besok lek jenengan sampun sedo, jenengan lagi krasa jebule sing tak arep-arep mung anak sing salih tok, anak sing manut, anak sing gelem ndongakno wong tua niku tok sing diarep-arep wong tua. Tapi saat menika mboten, tiyang sepah niku sampun kapusan. Merga napa nggih niku wau, rumangsa ora cocok karo dumdumane Gusti Allah. Mula monggo lek nyuwun kagungan putra, nyuwun kagungan anak, nyuwuna anak sing saleh salihah. Anane sugih niku bonus mawon. Anane sugih niku bonus, sing penting niku anak turun saleh salihah. Allahumma amin. Selawatan sareng-sareng malih nggih. Nggih, kula suwun sedaya sawi HP-ne ra tau timpakne ketoke. Tapi kula suwun HP-ne timpakne sedaya. Monggo, kula suwun sedaya kita niati ngarep-ngarep syafaate Kanjeng Nabi. HP-ne timpakno, sing HP-ne timpakno muga-muga utange lunas. Sing cip prawan ndang oleh bojo. Sing sik Joko ndang oleh bojo. Sing rondo, sing duda, ya aja sik, wis pokok sing Joko karo sing prawan dhisik. Kula suwun sedaya timpakno. Dalu menika kita selawatan sareng-sareng nyadong syafaat Kanjeng Nabi. Sedaya. Ilek dereng sedaya dereng kula lekasi selawatane. Sedaya. Wah, kuwi tak golek kok ora enek. Kula suwun sedaya timpakne rumiyin, sedaya diangkat astane. Diangkat sedaya mawon. Nggih. Kula suwun sedaya. Ilek dereng sedaya dereng dilekasi selawatane. Sing tengah. Nggo HP ora bodang sing tengah niku. Nggih, kasta monggo timpakno. Alhamdulillah. Ayo Bu. Nggih, pun. Ayo Mas. Ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, Labbaik syafa'a wa hadha maqlami ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, labbaik syafa'a wa hadha maqlami ya Nabi ya Rasulullah. شفع لنا يا خير الأنام Allah Isfa' lana laka syafa'a ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah
Jenengan jawab nggih. Arepe nyapu maca salat umbah-umbah maca salat ngomong anak putu maca salat putune ucul maca diparingi salatullah salamullah ala budal ngaji maca arepe ngaji maca mantun ngaji maca berkat sholawat uripe iman
semangat ngaji ingkang kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba-serbu, tidak kembali pulang sebelum walau demi agama musuh agama dan ulama, wahai barisan Ansor Serbaguna, di mana kau berada, teruskanlah berjuang demi agama. Ya lawatan, ya lawatan, ya lawatan, oh lawatan minal iman, wala takun minal iman, izhadu ala lawatan, ya lawatan, ya lawatan, oh lawatan minal iman, wala takun minal iman, izhadu Indonesia diantar Makona Kulumaya Dikayuwa Abihayan Alibama Kulumaya Dikayuwa Abihayan Alibama Bersama hati wahai para alamku jangan harapkan nasibmu, bangkitlah bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam jiwaku. Jangan harapkan nasibmu, bangkitlah
Sholana Nabi Muhammad. Sing nomor 3 golongane tiyang sing pikantuk kebejan donyan akhirat wa badanun sabirun, tiyang sing purun sabar atine syukur awake sabar. Pangapunten jenengan kula aturi didhawuhna ati niki iman nek jero ati pomo digambarno bunder. Komposisine niki sing separo rupane syukur, sing separo rupane sabar. Berarti wong iman niku wong sing gelem syukur nampa nikmat, wong sing gelem sabar nampa musibah niku sing diarani wong iman. Ora karepe menjaluk penak mawon. Lek oleh ora penak sambat boten. Sing diwastani iman wong niku gelem alhamdulillah ya kudu gelem sabar. Pangapunten sepindah melih kula matur kula balekno keng awal. Anane kita mboten syukur, anane kita mboten sabar sebab namung setunggal mboten cocok kalih nikmate Gusti Allah. Sing sabar awak diweki lara ya alhamdulillah. Eling-eling lek lara niku ngelongi dosa. Didhawuhna Bu Pak, jenengan kok lara gembreges watuk pilek suwine 3 dina, iki dosane gogroke rada akeh. Nggih, mundak nemen larane geringe seminggu ra waras-waras, kelonge mundak akeh. Larane kok ngapunten lek larane mek gembreges watuk pilek, iki dosane sing kelong dosa enteng-enteng. Wis bangsa nyenggek katese tanggane mek ngono kuwi sing kelong. Tapi lek geringe kok rada nemen pangapunten, sikil kampe ra kenek digawe mlaku, gulu ra kenek digawe noleh pangapunten. Kuwi dosane sing kelong ya rada gedhi-gedhi. Kaya dosa ngrasani tangga. Kelong lek digawe gering rada nemen ngoten niku. Dosa ngilokno tangga iki kelong gian. Dosa nyeneni bojone barang yo iso kelong. Lek larane rada nemen, asline tiyang gerah niku janjane ya nikmat karana karo Gusti Allah dosane dilongi. Pangapunten wong niku kira-kira lek panggah sehat mawon gelem eling Gusti Allah napa mboten? Mboten mergo awake waras. Kira-kira wong panggah duwe duit mawon gelem eling Gusti Allah napa mboten? Mboten. Pangapunten anane eling, pangapunten nomor 1 bar waras ngrasakno gering. Ya Allah, jebule waras larang regane malih muni ngono. Lek gak gering ya ora iso muni ngono kuwi. Nggih, bar ngono ya Allah, jebule gak duwe dhuwit rasane ora penak mergo tau duwe duwe. Pangampun ya Allah, duwe bojo jebule rasane powe nuwak mergo sadurunge rong duwe. Senajan bojone pangapunten nggih pun ta panggah penak duwe bojo senajan kenyeh timbangane ra duwe. Wis sak kenyeh-kenyeh panggah penak duwe timbangane sing ora. Mula pangapunten inggih sepindah melih monggo awake diajak sabar, atine diajak syukur. Sing nomor 2 terakhir tiyang sing pikantuk jaminan bejo donya akhirat wa zaujatun mukminatun sholihatun, wong-wong sing bojone mukminah sholihah. Bojone iki sregep ngibadah ya manute tenan yang sing lanang iki oleh kebejonan donya akhirat. Bener Bu, mukmin ibadahnya sregep tapi ora sholihah. Ngenten lho, jenengan bedakno mukminah karo sholihah. Mukminah niku sregep ngibadah, lek sholihah niku manut karo bojo. Krana enek sing mempeng ibadah tapi gak manut karo bojone iki enek. Krana enek sregep ngibadah kudune sing manut sing wedok, sing manut malah sing lanang ki yo akeh. Termasuk sing komik barang iki. Pangapunten lho injih, mula mukminah sholihah sing diarani bejo donya akhirat niku wong lanang sing oleh bojo mukminah
liha ya manut teng Gusti Allah, ya manut nyang bojo. Punten kira-kira biasane iki sing manut wong lanang manut nyang wong wedok, wong wedok manut nyang wong lanang. Sing wedok ya muni wedok manut lanang, sing lanang ya muni alah pret ya ngono bojo muni sandinge. Pangapunten ninje mula tiyang le oleh bojo iki salihah marme masyaallah, tapi oleh bojo kok ngene mawon mentelan nyencang ning pasar wedhus ngono lho. Mesti dijole wedhus karan lek bathi yo padha-padha kenyihe. Wedhus kan payu didol. Pangapunten. Injih, kapunten krana gandengane wong niku menentukan besok teng akhirate. Angger sisiane apik, alamat akhirate apik. Angger sisiane ra genah, alamat akhirate rusak. Sing lanang orang genah tapi sing wedok kok apik, sing lanang besok ya dituntun. Kok sok wangsule sing lanang wenah, sing wedok orang genah. Kula nate matur, akhirate wong lanang karo wong wedok ora padha. Wong lanang ahli ibadah, sing wedok ahli maksiat, Bu. Sing lanang mlebu swarga, sing wedok mlebu neraka. Sing lanang penak-penak ning swarga diglandang mlebu neraka. Kosok wangsule sing wedok ahli ibadah, sing lanang ahli maksiat. Sing lanang nyemplung neraka, sing wedok penak-penakne swarga. Sing wedok ora diglandang mlebu neraka. Sing lanang ya ora dintasno saka neraka ora. Lho nggih piye-piye panah penak wong wedok. Ngono dadi wong wedok sambat ae. Lho Pak penak wong lanang ora meteng, Pak. Wong wedok iki lho gombol sangang sasi mendek-mendek rasane ora penak. Wong lanang mek ngerti apa mek roka. Lho pangapunten, wong wedok ketarane gembol sangang sasi sing abot wetenge tapi wong lanang akhirate sing abot. Nggih mula mboten saged meri jenengan. Lha napa jenengan gajuli sing meteng wong lanang-lanang? Jenengan sing nanggung akhirate apa piye matuke? Kadang wong wedok niku ngonten namung babakan meteng lek ngomong ning sampe tahun-tahunan. Kowe kira meteng ra ngrasakne larane ngeden-ngeden. Ini toh nyawa anggitmu. Antarane hidup dan mati. Kowe iki mek ngrokok ngenteni bojone babaran yo ngonten barang. Nyalah-nyalahno sing lanang pangapunten boten wonten. Sedaya pun diukur kalih Gusti Allah. Sing lanang nanggung akhirate sing wedok mengandung bayine. Lek sing wedok sing meteng blendung niku wetenge, lek wong lanang sing lembung niku uteke. Nggih wong lanang ki uteke pun bingung, Bu. Ngerti lek bojone niku hamil marem, tapi ki lho uteke wis bingung. Iki kok nggih lairan rong enek, engko lek meteng 4 wulan ya slametan. Ki bingung wisan. Engko rong lek lahir mbayari proses persalinane, engko rong 7 dina jenengne karo mbeleh wedhus akeh kowan. Gede sithik sekolah tapos, gede sithik sekolah PAUD, gede sithik sekolah TK, sekolah MI, SMP, SMA, kuliah rabekno ngegekno omah. Ki wong lanang sing ndase bledos iki. Lho pangapunten ninja asline padha ae nek bedane. Sami mawon, mula gak kena meri piye-piye panggah penak wong wedok. Wong wedok kangelan mek meteng nek donya tok. Nggih, kula mboten ngilokno jenengan mboten. Hamil ngandhut niku ibadah sing paling istimewa. Jenengan kok kersa hamil enjing oleh ganjaran poso, bengi oleh ganjaran melek tahajudan. Selama jenengan hamil dosane di ngapura kalih Gusti Allah. Jenengan bayangno, angger wong wedok dosane lekasake digawe meteng entek dosane. Dosane akeh meteng neh entek neh. Dosa akeh neh meteng neh entek neh. Jenengan bayangno, lek amen metang. Ra duwe dosa wong wedok iki. Masya Allah, nggih mulo tenang mawon. Ya Allah ngatos didhawuhna Bu, tiyang setri kok ngeden nika Bu. Nika mau weden tenan ayo Bu bidan nek sandinge arep dilus-lus monggo dihitungi 1 2 ayo kedap malih pun medal niki sirahe. Oh jebule kleru sirahe Pak.
Nyuwun duka ingkang kathah lho nalika niku kok mengke bayine brojol medal mak berul wonten bareng karo metune bayi dosane wong wedok entek kabeh. Oh, Allahumma oh lho barokah monak-manak iki ya Allah. Nggih mula sregep nggih. Wis ketara dosane akeh ndang ngomong nyang Pak, dosane wis akeh, ayo ndang gawe. Wis Masya Allah. Kok enak wong wedok sing ngoten niku sholihah donya akhirat tenan. Allahumma amin. Ya niki kula terakhir matur. Kula sebagai santri. Kula matur niki kula speak up matur keranten sak menika sampun sing kathah salah tampi. Teng media sosial sampun menyebar dengan luas. Para masyayikh pondok pesantren tercatat teng video niku ada 12 pondok pesantren direndahkan martabatnya, marwahnya direndahkan, marwah seorang kiai. Pangapun kula matur rumiyin teng video niku teng potongan-potongan Mbah Yai terutama Mbah Yai pondok pesantren Lirboyo niku nampi amplop, nampi sangu terus teng mriku narasi teng TV ne seolah-olah sing kangelan wali santrine sing sugih kiai. Naudzubillah min dzalik. Jenengan kula aturi amplop sing diparingno Mbah Yai Lirboyo, Mbah Yai Anwar Mansur sepeser pun tidak ada yang masuk di kantong beliau. Semuanya dikembalikan ke pembangunan pondok pesantren. Kula wangsuli tidak ada satu peser pun yang masuk di kantong beliau, tidak ada. Lateng TV niku dipedhoti Pak videone seolah-olah sing nampa ki Mbah Yai ne mboten. Lho Mbah Yai ne penak nyandi-nyandi numpak Alphard. Lho wali santrine kangelan golek dhuwit. Lho pangapunten mboten niku mboten saking dhuwit wali santri. Sepindah melih kula matur teng jenengan mboten. Sedaya Mbah Yai sugih mergo nyambut gawe. Ora kok mergo saking wali santri mboten. Amplop-amplop sing diparingno para kiai, masyayikh terutama pondok pesantren Lirboyo tidak ada yang masuk di saku beliau. Sedaya dikembalikan ke pondok pesantren untuk kemaslahatan pesantren, untuk kemaslahatan santri. Lho sak menika dipotong-potong video nih, seolah-olah kiai ini memanfaatkan kekiaiannya, manfaatno santri nih untuk memperkaya diri sendiri mboten. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah, lha sak menika kados ngoten. Narasi niki seolah-olah para ulama niku seneng karo duit, ora. Mbah Yai ora tau njaluk duit santrine, ora diweki ora apa-apa, pomo diweki ora dicekel dhewe. Jenengan kula aturi, setiap Kamis Legi pondok pesantren Lirboyo niku wonten pengaosan rutin kitab hikam. Bibar pengaosan sedaya alumni-alumni seluruh Indonesia sami musafahah salim karo Mbah Yai Anwar. Rata-rata niku ngamplopi sedaya, Pak. Amplope dilumpukno ngantos sak kresek abang ageng nika lho. Pirsa jenengan. Mbah Yai gak eruh isine pira. Lah sing buka sapa diparakno teng pondok. Sing bukai pengurus pondok napa mlebet teng Mbah Yai ora. Ora enek sing mlebu teng Mbah Yai. Sedaya balik teng pondok pesantren. Lho sak menika mboten tiyang pun namung ningali teng videone mawon. Nyalahno para ulama, nyalahno para kiai, kualat lek model kaya ngono. Ora barokah uripe. Pangapunten direndah-rendahno martabate kiai. Jerene kesenengan donya, sekiai kok kendonyan mboten. Kula yakin kiai pondok pesantren pundi mawon selama Nahdlatul Ulama niku arai, kula yakin mboten wonten sing ngoten niku. Jenengan kula aturi pondok pesantren Lirboyo, Mbah Yai ini kabeh kangelan. Mbah Anwar Mansur niku riwayat Tasik Joko Sien niku dadi melu kernet truk, Bu. Mbah Yai putrane kiai gedhe dadi kernet truk dengan bayangno. Lek dalu kok numpak kapal gletane isor truk nggih. Almarhum Mbah Yai Idris Marzuki niku dodolan kerupuk, Bu. Dalu bibar jam 12 mbuteli kerupuk. Bar subuh mubeng teng warung-warung nite ontel. Kangelan. Ora enek ceritane terus, wah kiai ini kendonyan, kiai ini sugih mergo amplope santrine mboten.
Boten wonten sepindah melih jenengan sinten mawon sing ningali video ningali TV terus semeret ngoten niku gadah pemanggih Allah kiai model kaya ngene ampun wonten sepindah malih kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan dijagi lesane dijagi atine ampun ngantos teng suudzon teng para masyayikh boten sae ya Allah kula miris Pak Bu ngelus dodo kula kok ngantos semonten niki lho lek gak seneng karo para ulama sing diantem langsung pondok pesantren sing gedhi dhewe Lirboyo. Masya Allah didhawuhno teng berita niku seolah-olah lek pembangunan Mbah Yai Umayyu apik jenengan kula aturi sing jenengan nate suwanteng daleme Mbah Yai Anwar Mansur daleme biasa cek luwih apik daleme panjenengan ngantos anak-anake niku matur tengah bae Bah daleme dibangun anak Mbah Yai lek dawuh pripun gak usah ben ngene kiai lho ngonten pomo kersa bangun sae daleme tapi mboten kersa ngonten mawon kok berkena fitnah para ulama padahal para ulama iki mboten nate kok mikirne donya wah santriku akeh mobilku ben taun ganti mboten nate Mbah Yai mobil Alphard niku lek maringi saka pengusaha dengan nanti semer videone pangapunten lek nitih kendaraan Alphard nitih Innova Zenith niku sedaya lek maringi ora kok saka duwite santri bayar mboten lah rata-rata niku salah tampi mergo korban potongan-potongan video kula nyuwun tulung dhateng panjenengan monggo kita dadi netizen sing sae dicerna tenan tabayun digenahno tenan ngene iki pondok pesantren tenan apa ora lho itu menyakiti hati seluruh santri se-Indonesia karena langsung masyayikh sing dicatut lek sing dilokno santrine gak masalah kula tapi lek ngantek ngrendahno martabat marwah seorang kiai santri wajib turun tangan sepindah melih kula nyuwun tulung dhateng panjenengan monggo berbijak dalam media sosial sing sae lek ndelok potongan video-video teng media sosial aja kesusu menghukumi lek niku elek krana teng napa jenengan kula aja nganti dimanfaatno karo media sosial berbijaklah dadi netizen sing cerdas aja kesusu mangan entah-entah video yang bersebar luas kula nyuwun kanthi sanget dhateng panjenengan sedaya oh iya masan hadiah Mas untuk kau yang kata, ini terakhir wonten hadiah ya. Ya alhamdulillah. Iki sak liyane ngampel muning sobango. Tapi jenengan ngacung. Ngampel sak liyane ngampel muning sobango sak liyane. Sopo iki Mas, ngerti iki Mas. Oh. Kuwi numis Mas, niki Mas. Heeh, iki rong tau roh, rada janggal aku wajahe. Kowe penampahkan ning ngarep. Nggih jali, heeh. Nggih sampean Mas. Alhamdulillah. Saman ngadeg Mas. Paring apa? Salam rin Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daleme pundi Mas? Udanawu Asmanipun sinten? Muhammad Arifin Yuswa pinten Mas? 24 Alhamdulillah. Sampun nikah? dereng. Ya wis gak apa-apa. Muga-muga barkene ndang rapi kok. Nggih, Nggih. Sak menika merdamele napa? Tersabin. Sabin. Oh nggih. Bagian apa sampean? Bagian ngirim. Oh bagian ngirim. Oh ya gak apa-apa. Pancen jatahe dhewe-dhewe spesialis ngirim piye butuh bakat. Ora duwe bakat ngirim yo tiba nek galengan akhirnya. Nggih, pangapunten ingkang kathah. Sabin merdamele. Nggih, kata kiambak. Oh, sabine kiambak. Alhamdulillah. Juragan tanah berarti. Insyaallah. Wah, iki ibu-ibu sing pengen duwe mantu juragan tanah, alhamdulillah. Madhep ora sik, Mas. Madhep ngetan dijali. Boten. Jatuh jajal madhep ngetan dilu lho. Dilu ta dijali. Ya toh, madhep ngetan dilu. Boten. Iya dilu tok lho. Mburi jan kae, masyaallah, komplit mburi kae. Perawan rondo kabeh enek ning mburi. Nggih. Mano Mas Arifin. Udah nawone pundi Mas? Sukorejo. Sukorejo ngendi to Mas? Koramel niku ngetan. Koramil ngetan. Oh mriku. Lek kali masjid luar dalan niku Mas. Ngilen kedik bang itu. Oh, alhamdulillah. Nggih.
Anu Mas, kula iki kan nate gadah kepinginan to Mas. Kula nate gadah kepinginan ki napa jenenge majelis iki lho Mas. Majelis iki lek iso ki tambah barokah. Nggih to, ora kok jamaah kathah mboten kepinginan kula namung majelis tambah barokah, sinten mawon sing teko ki oleh barokah ngoten lho. Nah, aku kepingin sama ndonga, njejali dongakno, muga-muga majelis tambah barokah. Boten sakit. Lho. Heeh, gak apa-apa. Wis ono ngene. Sampeyan cita-citane dadi apa? Tiang sukses. Wah, tiang sukses ki man berarti. Heeh, aku pengen dadi tiang soleh gak pengen ya Mas ya. Kali-kali ya. Oh, kali-kali. Pomo, sampean kriteria bojone kaya apa kira-kira? Solehah. Soleh ada. Nasabe anu napa? Nasabe genah. Nasabe genah. Melarat apa sugih? Cekapan. Oh, cekapan. Oh, genah berarti cah iki. Nggih, pangapunten ingkang kathah. Heeh. Anu Mas, pangapunten sampeyan paringe Mas. Nggih. Saderenge selawatan riyin Mas. Matur suwun. Nggih, selawatan sih. Heeh. Napa? Saisone sampeyan. Alamate anak soleh iku bapak badane mukmin anut ing syariat kanthi lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Terus Kenapa? Sampun. selawatane ndi? Heeh. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a Sampun. Ya wis, alhamdulillah. Terus ya Mas, salam rumiyin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Mas Arifin. Oke, gue lintunipun setri, kula suwun setri. Setri sing di luar ngampel munen dan susah bangu. Setri. Mas. Oke, ngaco ya Mas. Sor gendiro Mas. Oh. Wis to. Kalau sor gendiro kalau. Oh. Salam rumiyin Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun sinten? Ibu Zipin. Zipin Nggih. tok ngoten. Nggih. Oh, dalem pundi Bu? Dalemipun Purwodadi. Alhamdulillah. Teng mriki akeh sinten kalau wau? Kalih mbake. Nggih, sehat-sehat nggih Bu. Alhamdulillah. Purwodadine pundi Bu? Etanipun Pancasila. Pancasila Tugu Garuda niku. Nggih. Niku ngetan. Etan Kedhi. Winih Lombok niku. Etanipun. Oh, tanpa alhamdulillah. Bu Zipin, Nggih. Yuswa pinten Bu? Hampir 50 tahun. 50 tahun alhamdulillah. Kalau niku ngapun delek ruang wedok umure 50 munggah terus gelem pengajian, lho ki dawuh pemen Bu. Nggih rutin Gus. Rutin rawuh mriki? Nggih. Alhamdulillah. Gus kula tumbut marem, mugi-mugi usahane lancar nggih Bu. Amin. Nggih.
gadah putra pinten Bu? Setunggal. Perawan apa Joko? Kakung. Kakung berarti nggih tak kira lek perawan. Lek butuh mantu sing rada kena nggih onen-onen iki bocah cah ki enek. Cah Hadro niki lho Bu. Niki kula wingi dipeseni wong tuane soalé, mbok yo digolekne anak kula. Iki sedurung kowe. Iki ora tak genah iki tak takoki Putrane kakung. Lah nggih, kakung kok jebule nggih nyuduka ingkang kathah. Kalih niku lho Bu ngajengi, wah ya jeburane lanang, dengar tak wene sing ngajeng jenengan duwe HP niku kok. Nggih. Nggih pun to. Masa lanang padha lah. Lah nggih, mosok nggih pedang-pedangan kan ya nggih mboten genah mengke. Pangapunten Bu, kula pokok dalu niki selawatan sedaya jenengan selawatan Bu. Selawat nariyah Pak. Nggih, alhamdulillah selawat nariyah nggih. Duh, kok mandek? Dredeg Pak. Nggih, mboten napa-napa ndredegnya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salamat taman ala sayyidina Muhammadin illati tahalu bihil uqadu atau fariju bihil uqadu kabeh kodo bihil hawaiju Badanalu bihirogo itu wa husnul hawatimi wa yustasal mamu biwajihil karim wa ala alihi wa sabihi bikuli lamhati wa nafasim biadati kulli malumila. Alhamdulillah. Salam rumiyin Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Atas suwun. Nggih, bocah cilik-cilik. Mose ora usah ngadeg. Sing urung tau sing iki. Nggih, lambijo iki, ha. Nggih Mas, lambijo Mas. Nggih. Nggih, sumaring iki. Alhamdulillah. Ngadeg boleh. Salam Rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten? Asrofi. Suroso? Asrofi. Umur pinten le? 11. 11. Kelas pinten? Kelas 5. Sore nggih ngaji TPA. Nggih. Saman lek isu ya salat subuh apa ora sampean? Mboten Gus. Mboten lha kok ora? Bangkong ora tau digugah karo bapake. Mboten. Bapake yo bangkong pisan. Mboten. Oh, bapake sae kok subuhan ya le. Saged niate salat subuh. Saged. Lah dijali. Usolli. Sholli sunnatan. Sholli fardu subuh rakaataini mustaqbilal qiblati ada amanillahi ta'ala. Alhamdulillah. Wah, sing kedua, kepenaan salat subuh niate. Surat Alam Nasrah ya jali. Alam Nasrah. Bismillah sik dole. Alam Nasrah. Piye Alam Nasrah? Mboten saged. Mboten saged. Sing saged apa? Aja kulhu. Al-Fatihah ndak oleh. Apa sing saged sampean? Anas. Ya wis Anas wis gak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Laut berapinas, manikinas, lain nas, mencari nas, nas, Allah diasis, syukurin nas, menangkin nas. Alhamdulillah, tepuk tangan. Salim ri salam rin. Wassalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lari alit setri. Lari alit setri. Setri. Iki Mas, Mas. Tadi Mas aku sih. Ngadeg, Dek. Ngadeg. Nggih. Paring napa? Assalamualaikum. Duh, terus saman balik itu ke awal, jumbo terus. Assalamualaikum. Aduh iki. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Do? Jatayu. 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 Jatayu, panggilannya Tayu. Jata. Umur berapa, Do? 6. 6 kelas berapa sampean? Bak 2. Bak 2. Bak 2 iki napa? PKB. Oh, lek nol kecil berarti B1, bak 1. Oh. Ya, wes alif 1, heeh. Nggih. Saman berarti kelas TKB. Bak 2. Bak 2 ini pundi to sekolahin, Nduk? Al-Firdaus pakainya bak 2. Gurunya siapa, Nduk? Yati. Teach apa? Yati. Bu Ati. Rumahnya mana, Bu Ati? Halo? Loh? Pun maaf napa dereng? Dereng? Oh, ya Allah, ibu piye to iki mang, Bu? Bu anak rong mangan ki lho. Nduk. Hobinya apa di rumah? Hobinya apa kalau di rumah? Halo? Gambar. Gambar? Oh, gambar apa? Gambar gunung? Gunung? Gunungnya gede apa cilik, Nduk? Cilik. Cilik? Gak apa-apa, gunung senengannya cilik-cilik ono kuwi ya, beda-beda panjenengan. Nduk, sholawatan saged? Gak saged? Terus ngaji saged? Saged surat apa, Nduk? Sagete. Karo tis atik diulang apa biasanya? Diajarin apa? Menyanyi? Loh, lah diajarin apa? Loh, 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 iki luwe tenan kita iki. Heeh. Rapati anu, kabel kuning rapati mancep gitu. Pangapunten, Nduk. Nduk Tayu. Halo. Mireng mboten sampean? Buka kru. Sabar. So anakku ya semono soalnya. Nggih, pangapunten. Nduk nyanyi saged, Nduk. Berhitung saged. Menggambar saged. Loh. Saman sagednya apa? Bisanya apa? Bisanya? Nari bisa nari. Ini terus kau nyapa iki? Anu wae jejali saman salam. Assalamualaikum jejali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun ki lenggah, Nduk. Paring nih, Mas mikir, Mas. Oh, aku bingung lek ini malah. Nggih, terakhir, setri melih terakhir. Woi. Setri, cewek sing kang mrana, sing kok kono. Kidul, Mas, enak ora? Kidul, Mas, enak ora kidul? Cewek cilik. Ndi. Halo, Mas, buri kalau Mas. Sing ndi? Wis sing ndi sembarang. Kayak mburi ka Mas, Mburi gendera ka lho, Mas. Kersa mboten niku. Nggih. Ayo cepet. Kelo Mas, ngacung kelo Mas. Wis to.
Salam rindu nek kono Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa iki? Wis ngerti ya. Oh lho. Murid sampean dhewe. Muteman dhewe. Aku ndak penak ngene iki malian. Darani pamer aku. Nggih. Kita betul apa iki? Lho. Aku gak penak nyuwun ngapunten gelek kula mungkin aku kok ora niat pamer lho nggih. Engko peh darani murid kula wah iki mesti pamer kabarul mboten. Saman surat Yasin apa? Lho iya gurune lho didelok. Gurune sapa anggitmu? Ora, ampun, guyon malam mboten. Gak oleh ngono kuwi. Anu surat Yasin ayat 1 sampai 10 dijagi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan wa ilal azqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddaw wa agshayna fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alaihim a'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Innama tundiru manittaba'at dzikra wa hiyar mana bil ghaib fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Wis hub gak penak aku. Hub tepuk tangan. Nggih, ngono. Wis ngene ya mergo gurune sapa anggitmu? Mboten guyon mawon ngapun nyuwun duka kathah guyon mawon. Sing bener mergo wong tuane, lek gurune mboten. Nyuwun duka ingkang kathah. Sesukne aja ngategesi aku gak pernah isin aku karo wong-wong malian. Nggih. Mboten ingkang kathah. Pun kula suwun kanthi sanget dhateng menika kita tutup kanthi mahalul qiyam nggih. Bareng wonten kita mungkin donga sareng-sareng. Ayo Mas. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فاحتاج العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة وقهرا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله ولم تزل مهطرا أنواعا فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتدت بها طلق بإذن رب الخلق ودعاة الحبيب صلى الله عليه وسلم شاجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
فاجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واعطنا ما قد سألنا يا الله من عطاياك جسامي يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وأعيد الأرواح منا يا الله إليك خير الأنام يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع صالحاتي يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تعالى عنك أحمد الهادي محمد صاحب الواجب إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم sarang-sarang faham bali tahu zunu
جاحيم فهمني مبين فإنك Ilahi las Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamna kama rabbayana shighara. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqan maghfura wa ma'suma. Rabbana sahhil umurana wa hassil maqasidana wa hassil maqasidana wa hassil maqasidana. وبلغنا إليك يا الله يا عزيز يا غفار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى wonten lepat lintunipun anggen kawula matur latur kirang duga kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalah.